Derek PT DIC Graphics WE perusahaan asing sing produksi mangsi utawa tinta nang daerah Ngoro Industri Kecamatan Ngoro Kabupaten Mojokerto rebo isuk mau entek kobong. Lah kobongan gede iku ngentekno kabeh gudang iku. Dibedek kobongan iku asale teko listrik konslet nang ruang produksi. Gara-gara kedadean iki kabeh penggawean produksi diendekno. Mublake geni sing gedhe cepet ngobong kabeh gudang WEPT DIC Graphics WE perusahaan asing sing ana nang daerah Ngoro Industri Kecamatan Ngoro Kabupaten Mojokerto. Akehe bahan kimia sing ana nang jero pabrik nggarakno genine cepet gedhe mbare angel dipateni. Kobongan gedhe sing ngobong kabeh gudang produksi mangsi iku sempat dibarengi swara beldosan sampai ping bolak-balik asale teko tabung bahan kimia kae ngelola mangsi. Lah geni iku dhewe dibedhek asale teko ruang produksi. Delok geni tambah gedhe, kabeh karyawan semburat melayu ape mateni geni. Kurang luwih ana 8 montor kloneng didukno nang enggon kedadean kae mateni geni. Tapi akehe bahan kimia sing ana nang jero gudang, garana petugas PMK kangelan mateni mublake geni sing tambah gedhe. Kobongan iki dibedhek asale teko listrik konslet sing ana nang ruang produksi. Kapolres Mojokerto AKBP Leonardus Simarmata njlentrekno, kae nglakono olah TKP mbarek neleki perkara utamane kobongan sing ngobong kabeh gudang pabrik, pihake ape ngedhukno tim lapor teko Polda. Mas yo iku ga ono korban nyawa, toroke pabrik teko kedadean iki akeh sampai 5 miliar rupiah.